aku piye kabeh mesti macan dhewe aku yo macan ayo tanding wah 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 aja mung wawa iki golek tinggi pasing naon padha ciptane sing pangeran sing gawe urip padha golek pengayoman jane tundungane tujuane tanding piye ben supaya iso mbuktekne aku karo sampean butuh Semar oh dadi ngono wis padha munggah bareng-bareng